mata anggone kerja. Ora terus kaya ngono kuwi. Ngapa ta? Nyambut gawe sasake. Ngeli ngono yen bengi iki kowe iki ulang tahun. Berpasangan, janji koko, janji koko, janji koko. Saling hormat, saling sayang, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Sementing Pak. Berpasangan, Saya toh meneng sik. janji koko, janji koko. Neng lengan wae. Sik ngene masalah ngene. Sik. Saya bengi saya gayeng nggih. Apa? Saya bengi saya gayeng. Sok kok gayeng. Regeng gumar renggeng. Iki jane omong apa to bocah iki? Aku sesuk malah budreg dhewe ngrasake. Saya bengi saya regeng gayeng gumarenggeng. Heeh, karepe iki ning ati kaya wong Jawa-Jawa. Nek enek mlesete tembung ya lumrah kuwi mergo dudu cah Jawa saka Sulawesi Mas Gareng. Biasa wonten ketal-ketul atur menika biasa. Sing penting ora ketal-ketul. Kok tembung kok kital-kidul? Lah itu kayak MC itu loh, aku tadi habis dari mantan itu. Kital-kiduling basa. Ketul-ketuling boso. Nyun. Ala entene. Oh, alah sok kadang lah. Malah stres Saya aku. putus asa loh Pak De tuh. Aku lo berguru loh. Enten kital-kiduling basa nyuwun pangapunten jernyatanipun Elisa menika sanes lare Jawi asli. Nah, emang dasarnya bahasa Jawa itu susah loh Pak De. Mau orang Jawa asli pun kalau biasa di Jakarta katakanlah seperti Mas Teguh, ya itu bahasa-bahasa yang asing tuh yang nggak mudeng, yang kromo-kromo halus banget gitu yang nggak mudeng sama kayak aku. Contohnya apa kromo halus iki? Iya tadi itu ketul-ketuling atur. Nah, Cetul. tuh cetul-cetuling atur nggak ada tuh di kosakata kita. Betul. Tapi lama-lama kowe engko lak ya pinter dhewe mergo kumpule. Teteh dewe. Iso teteh dewe. Teteh ora tetek. Teteh. Teteh. Ya. Belajar iki step by step gitu Mbak Elisa. Kok setep barang? Maksudnya Setep penyakit. sedikit demi sedikit Oh lho. bahasa Inggris. Oh, iya. Kangko yo nganggo bahasa Inggris banget. Wah, bisa saya bahasa Inggris. Anu sapleke mangan apa kuwi? Apa? Pangan apa hamburger? Croissant. Hamburger. Tadi ini saya ngomong step by step. Yo, step by step sedikit demi sedikit. Ya selangkah demi selangkah. Ya. Nek bahasa Jawane apa, Sa? Kui setetek. Boko setetek. Suwi-suwi dari boket. Teteke sapa? Setetek boko setetek. Suwi-suwi dari boket. Setitik boko setitik ora setetek. Yo. Lah ya teteke dadi bukit. Ya ora malah dicecake to. Wes pokoknya derek mangayu bahagia nggih Mas Teguh. Yuwono slamet karsaning Allah. Teguh Agung Hartanto ora Teguh Yuwono. Loh, tetep ya itu kan dongane Teguh Agung Hartanto. Tapi nek cara ning wayang itu pada kayak gitu. Teguh Yuwono Slamet. Dadi nek iso sak dimanapun dia berada sebagai inspirator ning sing didongake ki Slamet. Slamet. Pak Ade itu kalau nggak sama Slamet ora tekan kene. Aku nek ra karo Slamet ora tekan kene. Slamet Tapi sing ki utama ki apa? Slamet. Slamet ki apa? Slamet kersane Gusti Slamet. Slumun Slamet. Slamet kok slamet. Ya itu. Ora ono cah wedok liya to liyane iki. Aku Lah ngopo? setruk tenan aku. Tenang. Nek Elisa omong kuwi aja langsung dipangan, dicermati sik gen penak. Kaya ngene kok ora langsung dipangane maneh.
Yo langsung tak mamah. Oh ya ngene, ora apa-apa, ana klerune sithik ora apa-apa ning ana semangat untuk belajar berbahasa Jawa yang baik dan benar. Ya, dongakno to Pak De ben saya trep. Apa? Saya trep anggonipun menika matur niku saged trep. Trep ki apa? Pas lho pas. Trep kok trep. Ya itu. Trep. Nggih, niku. Nah ngene. Supaya luwih cetha lan kowe yen ana klerune tak omongi tak kandhani. Matur karo Pak Teguh khususé keluarga besar umume. Ayo. Matur sing apik. Nggih. Kula ajeng matur buat keluarga Pak Teguh dan kowe wong wedok kok ngatur ki piye? matur. Ngendika tuh orang tua ya? Iya, matur. Ya matur untuk sedaya keluarga. Mugi-mugi menapa kemawon ingkang dipun ajeng-ajeng pangajeng-ajeng panjenengan sakulawarga sageta kasembadan. Donga-donganipun sedaya saged kasembadan. Ingkang dipun ajeng-ajeng, ora ngajeng-ajeng. Ngajeng-ajeng. Pangajeng-ajengipun. Saged kasembadan. Sangku arep muni lho. Sangku arep bener ki lho iki. Ora tak Coba betulin. Coba. Enggak. Wah, tak disiki makane kowe mesti arep muni kuwi. Ngene iki seneng wis. Ya no. Ayo pelak yo. Nah, pelak. Ganti Mbak Lisa. Diaturi supaya nembang yo Mas Gareng. Nggih, urung sebelum kanca-kanca Paranggono Dwijalaras Indonesia. Nggih, wah, Elisa urung nembang blas. Heeh. Wes yo tadi kok. Gundul-gundul pacul. Ya. Apa Pak? Anu, Pak. lagunya Sambung Wanci Dalu Mbak Elisa. Oh, nggih. Ini ada permintaan dari Kediri Jawa Timur. Dari Kediri Jawa Timur. Nggih, Mas Joko Kedung Malang. Papar Kediri nyuwun lagun Sambung Wanci Dalu juga. Nggih. Assalamualaikum, mugi-mugi sak rombongan Dwijalaras Indonesia pinaringan sehat Pak Kangko. Amin. Nggih, sedayanipun kula nyuwun lagun nggih podang kuning kalian Sambung Wanci Dalu dari CV Sekar Wangi Jaya matur sembah nuwun. Terima kasih. Mas Slamet kula tenggo wayanganipun, biasane bakdo wayangan. Nah, nggih. Tanpa bawa ya, Mbak Elisa. Ya langsung ya. Langsung digarap apa jenenge langgam sikik. Terus engko yang kedua digarap gamelan Bali. Siap. Niki celuk dari kula atau gimana? Buka celuk nggih, Oke. buka celuk. Buka celuk. Nanonin nano. Yuk. Sing gedhe pangapura Kang Mas pepujenku sejatiku Sembangku mung wanci dalu rupito saremu kelawan karwamu Kang Mas Kang meratiti saking muri lestarine kan ana ingkang nyaruwe nyamung akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Yayong. apa tenan sita dadi cah tak ganti dikapa kemati Ya. mendah boyo yen to sika urip lan ngandika
gamelan Bali. Yo. Iki aku alhamdulillah entuk warisan sah Mas Gareng Mbak Elisa. Napa Mas? Warisan gamelan Bali saka guruku. Ya saka masku almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Leres. Iki entuk pusaka gamelan Bali tak openi temenanan. Ora bakal entek malah bakal nekake rezeki. Ya Pak Nggih. Ya wong jenenge tinggalan ya kudu di Kabare bal-balane piye cah kabare? Ora usah gagas bal-balan. Nyambut gawe kok gagas bal-balan. Kowe iki rasan mikir Garuda di dadaku. Iya. Ya bener ning konsentrasino nyambut gawe iki konsentrasi. Kowe iki umurmu wis tuwa lho. Ngopo? Hubungane apa karo seneng bal-balan? Tuwa iki kudu temata anggone kerja. Ora terus kaya ngono kuwi. Ngopo to? Nyambut gawe sasake. Ngeling ngono yen bengi iki kowe iki ulang tahun. Lihat dari Dwi Jalaras Indonesia. Dari ini hari yang kau tunggu,
Yo Maranggono jumeneng sedaya. Selamat ulang tahun. Semoga melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Ulang tahun. Erianok di Jakarta. Terima kasih. 9 Oktober 2025. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur. Tiup lilin dulu, Pak. Tiup lilinnya, Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oke, cium istrinya, Cium istrinya, cium istrinya sekarang juga, terima bunganya, Gol tenang. 1-0. 1-0. Pas banget, pas banget. Gol tenang kok. Gol tenan ora iki. Gol tenan. Ora Enggak isu lho iki. Ora sing geder ki lho, liyane ngekeki kembang mawar kok ngekeki bunga bang iki piye? Bunga bang. Bunga bango ya. Pas. Terima Wis kasih. umurmu pira saiki? Umurmu pira? Aku ki wis orang gagas urang tahun butuhku nyambut gawe. Ora, tapi ya tetep kudu dieling-eling. Ah. Kowe ling ibumu nglairke kowe iki rekoso kok ora mbok eling-eling. Totoan nyawa lho ayo. Umure dhewe kok lali. 47. Saya kelahiran tahun 1978. Oh, 47 tahun. Iya, iya. Wes, ngelingono 47 tahun wis nyedaki 50. 50 iki seneng keton. Seneng keton. Maksudnya? Dikekke ibadahmu. Oh, siap, siap. Heeh, ya. Aku wis tuku padasan kok. Apa? Wis tuku padasan. Tuku padasan. Iya. Gentong bocor iki mbok padasan. Maksudnya tuku padasan nggih wudu, nggo sesuci. Ah, iki saka Apa ada ucapan apa tidak? Apa? Dari ibu dulu dong. Ibu. Ucapannya Bu. Ah. Ayo titian dalem. Ucapannya tepuk Oh, tangan. titian dalam. Lah iki lak titiane kangko. Oh. Sugeng ambal warso Pak Kangko, mugi tansah pinaringan sehat, Amin. sabar, Amin. panjang yuswa. Amin. Terus ndang munggah kaji. Amin. Kaya capau dikandani gurune ya. Nggih pokoknya sehat Pak De. Sing penting Nggih, paling amin, penting amin, sehat. amin, Ya. amin. Iki ya tak anggap bojoku, ya tak Dianggap. Kowe aja ngono lho. sik turung rampung lek ya tak anggap bojoku, ya tak anggap ibuku dhewe. Ah, itu. Nah, ngono lho maksudnya padha. Kan biasanya aku mik. Kok iso tekan mik barang. Nggih. Sinden. Ya dari sinden dulu, dari sinden. Kata-kata ya, kata-kata dulu. Apa? Kowe aja ndongake lho, kowe ndongake awakmu dhewe ra mandi kok. Mandi yo dadi
sukses koyo ngene kok. Lancar golek rezeki kok. Oh. Nggih, anu nggih Pak, sugeng ngambal warsa. Iya. Barakallahu fikum. Mugi-mugi Pak Kangko panjang yuswa. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Ampun sakit-sakit nggih Pak. Nggih, amin. Diparingi keberkahan. Untung loh. Wah bareng nangis iki lambene nerocos. Pak Kangko, Apa? sabar nggih Pak, momong kita-kita nggih Pak. Iki gembira ora tangis-tangisan. Nggih, mugi-mugi Pak Kangko mendapatkan balasan yang berkali lipat karena menyayangi kita Pak. Wah. Amin. So sweet loh ini. Sinden. Wes. Pengrawit. Kita Iki kasih. segedar. Apa? Segedar iki. Aja wi ra iso omong bisu wi. Ora nganggo bahasa isyarat. Pak Dodon. Pak Dodol lah. Ngaturaken sugeng ampal warsa dumateng Pak Kangko. Nggih. Mugi tansah keberkahan saking Gusti Ingkang Maha Agung. Amin. Amin. Tansah mangke sehat bagas waras. Amin. Pokoknya sabar anggenipun ngayami dumateng keluarga Dujo Laras Amin. Indonesia. Amin. Siap. Nggih, matur nuwun. Nggih. Panjang umur. Terima kasih juga teman-teman semuanya. Surprise bagi saya pada malam hari ini sebenarnya dari kemarin sudah tidak memikirkan masalah ulang tahun. Ora mikir orang ulang lagi. tahun mikir kebal terus kok. Aku bicarane tak pikir babalan Indonesia iso menang. Aku bisa mikir. 1-0 nggih. Pun sesuai. Hadiah Pak. Nggih, hadiah apa? Hadiah ulang tahun. Hadiah ulang tahun bal-balan menang ya. Mboten totoan Pak. Mpun nggih, ngoten nggih. Ini yang ngaten. Hadiahku aku anggur saka Australia. Apa kuwi? Ya untuk umrotol ngletak iki. Iki sing ulang tahun mboten namung kula tok. Bu Dwi niki juga seperti itu. Jadi ulang tahun saya itu tanggal 9 Oktober, Bu Dwi tanggal 10 Oktober. Jadi berdampingan. Makanya Apa sampai biar- sekarang ini sudah mengarungi bahtera keluarga hampir 20 tahun kita tetap berdampingan di mana-mana ya Bu. Ora kok. Kok ulang tahun meh padha biyen ngedene janjian to ibumu. Ya ora ayo tahunnya beda Tahunnya ini beda, kelahiran Pak. tahun 86. Kowe Ini jenenge- 86 nggih. Ya muga-muga kowe sak kelororon entuk wahyu jodoh. Amin nggih. Pak Kangko anu, ngapunten jenengan untuk kelanggengan rumah tangga keharmonisan jangan pun sakit tepuk sakinah dereng. Tepuk sakinah piye? Ah, ini sambil kita edukasi ya, Ya. untuk para remaja di Enenge sini. tepuk pramuka, tepuk sakinah barang. Lagi hit Pak. Oh Iya. itu Pak, itu untuk sebelum nikah itu sekarang harus wajib bisa tepuk sakinah. Piye-piye njajal tak delok. Iya aku meh pegatan nur bojoku ra sida gara-gara Tepuk sakinah. tepuk sakinah. Piye Pak njajal? diajarin dulu. Sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Ikutin janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling cinta. Berpakat untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling sayang, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Pokoke iki anu rada sawisma ora bakal apal kok. Iya. Juga jangan duduk dulu, jangan duduk dulu. Gini ya. Wong lanang ki nuwun sewu. Mesti cok kalau mangsa Lali. duwe Cita-cita. duit lanang sempitan. Duit kenakalan. Duit kenakalan dan karena aku wis lali lek nakal iki ana kalung nganggo Bu Dwi Kurniawati. Wah.
Ini uang kenakalan saya dan ini saya tumpahkan untuk rasa cinta saya terhadap istri saya. Amin. Wah, ulang tahun sing kayak hadiah malah sing lanang iki. Ini kalung. Kok cilik men, Pak? Ora apa-apa iki disempen Ora. butuh duit didol. Ah, iya. Asine arep nabung kok aku kok. Monggo dipakai Wis usaha lho. Rasa digoke ya. Duit. Berpasangan, berpasangan. Janji koko, janji koko, janji koko. Yo. Saling hormat, saling hormat, saling sayang, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Sing penting Pak. Berpasangan, berpasangan, Sik to, berpasangan. meneng sik. Janji koko, janji koko, janji koko. Neng lengan wae. Sik ngene masalah ngene. Sik. Kok ora ngerti ukurane. Doni neng ndi? Mukane kecendan. Kok ora ngerti ukurane to, Pak. Kowe iki jane anak-anak. Sing mukane dudu aku perintah bocah-bocah. Ki dhuwitku enekku ki tukokno kalung ning kono terserah. Kowe- Gombokmu. kowe arep ngadiahi bojomu apa arep giret bojomu? Gek orang nggo budui. Ayo. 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 Doni. Le Don. Gulu samene gulune kimcil lho. Ayo. Ayo watak iki mesti arep mbok hadiahke mimin to kowe. Udu mimin apri. Gulune cilik wis pokoke disimpen ngono wae. Matur nuwun, Pak. Berarti aku setiap wayangan ki aku nyelempine duit satu selama 1 tahun. Insyaallah dadi Ini kuwi tak hikmahnya ulang tahun kelihatan terbuka rahasiamu bahwa kamu sering menyelipkan uang. betul. Tak Tapi akoni. alhamdulillah ngeten iki setiap tahun, Pak De. Oh no, tanjane Boten ono. nggih setiap ulang tahun kalung siji. Heeh bener. Sesuk Kalung ning omah ki lemari ki isine kalung to. Amin, tak amini. Besok bojoku arep tak tukoke daster. Ora sah bojomu tukono kalung, kalunge arit ae dadi. Oh, gue sadis. Anu podang kuning. Nggih, sami-sami. Ayo podang kuning nyanyi bareng-bareng. Bareng-bareng ayo bareng. Ora ya ra bareng ora apik ya ayo. Ya, heeh. Indonesia menang. Ya. Megulan to. Bulan meneh. Wah. Engko kari-kari menang. Nang karepe ora karepe. Ya, podang kuning saka anu sapa jenenge Pak Slamet. Nah, ya TV Sekar Wangi Jaya, ya. Nah, ya, kayak apa? Dados. Garuda di dadaku, Garuda kebanggaanku. Ku yakin hari ini pasti menang. Garuda di dadaku, Garuda kebanggaanku. Ku yakin hari ini pasti menang. Selamat ulang tahun Pak Angko. Oke, terima kasih. Seawan nengko wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mugan-mugan pinteran kanku goleki. Ora krasa esuk
Bang